bocah ayu menik-menik. Yuh, aku biyen nangen-nangen di bojo jane ngene iki jane. Ning ya ora apa-apa entuk kaya apik. Ngono iki jenenge kowe ora nrimo ing pandum. Mau bojomu ya saiki ya ayu lho. Nggih Haji ayu Haji Pak. Wong ki lek ngoyak wong ayu ki ora enek entake mergo lekas tuwek enek sing tukul nom, tekas tuwek enek sing tukul nom. Lek aku mau ngugoni nafsu, aku ya tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang niken ayu niki seneng, nyawang Sewahana, nyawang Elisa, ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jalan seneng karo Bu Dwi. Heeh. Mosok. Aku kan wong fanatik, aku bojone ora Bu Dwi emoh. Wong wedok ora Bu Dwi aku ya emoh. Mosok, Pak? Alah, takono bojoku ora percaya. Nggih, Bu. Oh, gak no, gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kalih Ibu langgeng ayem kula melu seneng. Wong apa iki? Ayem ibumu ki ayem. Lah kok saged? Ya sawangan to ayem tentrem kowe ngono. Oh iya. Kula nek nyawang nggih ketok ayem banget. Oh, delok nek sedakep kaya Bathara Guru. Tangane papat. Ampun dak sia karo Piyai Putri kira kena ngono kuwi. Niki siosipun Ya, nembang no. Mbak niki Mbak niki. Ah, ya karo. Gentenan karo Elisa, sing alus-aluse. Oh, Sing iso cocok. gentenan apa ngono lho. Heeh, apa sinom apa. Nah, cocok niku, cocok niku. Lah niku kan iso gentenan Saged. lenggah sike perkara lagu-lagu. Pingpongan ae kok. Pingpongan. Ah, ya. Iya. Sing cakepane gak mbe apa? Kuwi apa neh kuwi? Mik, Hah? mik iki. Mik kok model ngono to? Bocah. Iki mik wireless iki. Ya ora apa-apa, dasare yo kurang lek dolanan karo bocah-bocah. Isane dolanan ngono kuwi wis ben wis. Nikmati saja kan. Iya iya. Lho pancen yo mik kok metu suarane iki lho. Oh iya iki. Iya. Cek cek. Cek cek. Lho iya iki. Iya. Ada apik men. Coba delok. Ini kan mik wireless. Oh ngono model kuwi wis saiki ngene iki modele ya. Oh iya ya apik iki. Iki diran 15.000 kae kan ya? Iki lek nyekel ki ngene. Oh ngono ya. Dijembeng. Ya ditutut. Lah ditutut semak cek ngono kan. Lah ya kuwi kemule ibumu kuwi. Ya. Sinom ya. Ya Dek. Pak. Nyamat yo. Nah, nyamat berarti pelok. Nah. Oh gentenan karo Elisa. Cakepane apa kan? Nula. Nula. Lah ya. Aku suwun nang lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ngene. Wah, luar biasa. Estu kula Arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Kalau Biasane ngurus wengi iki nyenil Niken tok, nyenil Elisa tok ngono. Lho estu Pak, bengi iki kula bareng nyawang Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku teling ngene, kok Mbak Compe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Compe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah ler badan salim. Biasanya bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo kan. Sawung galing sawung rono sing eling lawan aspada jaman wis tuwa Genti Elisa, or karus. Nah, iki aku kudu iso adil. Bintang tamu loro ngene iki kudu iso ngedum men ora anu, jomplang cara timbangan. Ya saya. Nggih. Luar biasa. Ya loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya iya. Badok. Loro. Badok. Sayang. Delan kaya ngono. Dari dulu sayang. Mame. Iya. Mangan ora? Mangan. Mangan ora?
Ku nek matek lho. Nganggo mic. Ya, iki. Aja dibujuk Bahan senopati Ken. Sing njaluk ndokmu sapa, Ken? Kula. Wah, senengmu ndok kok. Nggih. Mata sapi ya kuwi. Nggih. Wah, kok senengmu Sak ndok? mata babi, Pak. Ora tegese iki senengmu ndok ngono kuwi to. Nggih, ndok mata sapi. Padha Niki karo mau kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Hah? Mbak Congpe 2, terus Sinden kok ora enek ulat padang. Oh nesu wae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Ana setunggal, Bu Dwi setunggal. Mbak Congpe tok lho, Pak, sing gak trimo mesti loro, Pak. Oh iya. Ndok lek gak loro jare gonjing jare. Kan. Mboten pareng ngoten niku. Iki lho tak dum karo aku. Wah. Terus Wong wis piring berdua karo Mbak Congpe aku. Sedulur ora usah mbok fitnah koyo ngono. Wong wis elek mbok elek-elek ndane nemen to. Ora yo Pak yo. Iki membuang muka. Ora guane kalian ngono lho. Ayo, Nduk kan. Jurah. besok kula pamit, Pak. Besok kula pamit. Aku ra nggo sinden kok sesuk. Aku sesuk mancal kok. Ya sok ben wae mangkat. Sesuk ra mangkat ra apa-apa. Wong karepmu ben ketok gemedhe malah ketok kemilik. Wong sesuk iki ra nggo sinden. Budalang karo dagelan tok lho bintang tamu. Kita lihat tetek men. Sesuk ra melu. Wong aku ra nggowo dheke. Lah, ora usah kemayu. Mayu. Masa aku kemenyek. Iya, Nduk, kan? Kapati Coba gen nembang, gen iki nerusne iki sik, Ndang. Nembang ngono nesu. Nembang Ndang. Iya ta? Iya ta? Ndang nek pengen nembang gen kaya Niken Salinti gen kaya Elisa. Heeh. Kayak aja nesu ta pe nyapa to kok sewengi kok nesu terus iki ngopo? Aku salah apa ora awakmu? Heh? Pinesu. Lah iya rasa nesu ngopo? Pinesu. Cemburu, Pak. Lah iya toh. Gara-gara Mas Sarti pun mboten milih Mbak Congpe malih niku lho. Oh toh. Ora perkara kuwi, Nduk. Terus aku jane iki ya padha-padha menungso ibarate. Nangis. Ngopo kok nangis? Saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korbanke kanggo panjenengan, Pak. Keluarga aku tak tinggal.
Pajan gak TKW ya janan. Anak bojo tak lirwake kanggo panjenengan. Nanging mangapa? Bayaranku mung 350. Kancane sak yuta aku 350. Ora Bu. Mboten Pak. Beng. Apa? Gak ono duit 100 ngelih guyu wong. Oh ngono. Nun sewu. Halah kok dikon nggo dhuwit kas segah aku. Dapot. Aku ora enek cara kaya ngono kuwi. Aku los tak kene kok los. Niki Ora enek kok entuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dipotong ki ora enek. Padake rombongan sebelah. Mangsane kene wong cong kabeh. Aku ndek kene ngawi ngek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban nggo kowe tok 300 keningan ora ning ngawi karo niken barang kae. Heh? Dilbone kas. Ora. Wong aku los nang ngekeki sinden aku los. Aku iki tenan cinta terhadap sinden-sinden Dwi Laras Indonesia. Lahir batin. Alah nek cinta sing disubyo-subyo wong niken karo Elisa. Heeh. Kapan aku karo Wiwi terutama burine jenengan. Pernah enggak? Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman, nya. 100 tampani. Tak rewangi nangis kok dikek. Lah bocah iki kurang ajar. Alah. Ya. Ya, ngosike. Ora. Padake dalang tipis piye ngene. 100 sih ora trimo deh. Nggih. Berarti malah saya banter. Malah jegok kok kowe iki. Tak kowe 100 ya. Iki sing moyo aku iki, Pak Dalang dereng. Iya. Lahir batin loh. Tenan aku ki tidak bisa tanpa kamu semuanya itu loh. Termasuk terutama kamu Jong Be, tenan. Berarti ki didum. Ora usah didum pen dhewe. Kok aku diseneni Pak Yon kon ngedum. Ya kok kene jatahe dhewe. Apa? Lho ketin jenengan nangis. Ya Allah Pak Yon. Wes ben, lek Pak Yon nangis nganti sat luwe gen. Tenan. Model grup ini, lho kene ketin nangis. Ayo nangis nang sapa? Wis gak usah nangis. Wis gak usah. Dia dahar sih. Heeh, tenan. Iki siasip paling sinten? Kon kene yo Jong Be kuwi lho. Kon ngelola kono. Oh, kas nek ngono. Ora. Mosok kas to Pak. Ora. PN. Alah. Nggo nyewa. Nyewa apa? Model kaya Ardi ora soleh. Diapun. Wampluk. Rezeki sing barokah sing berkah disinggahke disimpen ditanjakke nggo kebutuhan lha kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok rasa kaya Ardi lho sewonan di sini. Ardi pira? Ardi 500. 500 sih. 500. Oh. Tambah 100 Pak. Oh, sing penak kono sing nambahi aku. Ini sing penak aku. Sampai pinep sih ya? Pinepsu. Oh ya, Bismillah, aja kalah karo Elisa karo Niken. Nyengkel. Tolong kamera menghadap ke aku semuanya. Mana suaranya? Ya Allah. Lho piye nek iso pede ni kaya ngene. Loh, kenapa? Rupamu padas gempal kok so. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Bes. Astagfirullahaladzim. Kowe iki wong Wirasari lho, tanggaku aja ngelek-elek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirasari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga nek bangga kowe manggon Wirasari nyatane diusir kok Wirasari no. Oh iya. Oh iya. Kesuarane ya apik tenan kok. Untukku belku ekonomi, Pak. Oh, Masya Allah. wis gen apa-apa ngolek tukul ngsusui. Perlu dicukil. Ora usah wis gen. Kuwi lombok barang ngolek susi, lambene lek tukul wit lombok. Oh iya cerongot ngono ya. Heeh, kuwi jare cangkem popot. Nesu neh, ora entuk nesu lho wis 200 lho aku. Alah, nesu.
Aku wis korban nggo kowe 200 lho. Sinden liyane takono napa tau tak kei dhuwit. Ora tau eneng. Suwon. Lah ya. Yalah. Tenan, sing tak kei ngur jombe tok. Liyane ora tak melu. Mbak Wiwi nangis, Mbak Wiwi nangis. Tak sangone aku melu aku kok ya. Udah tak kowe ngancani dhewe gelem kok. Bayaran. Bayaranmu 750 kok. Lah nek gur kalong 50 gak gue iman aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono kok. Lah. Cedak pasar sapi, Pak. Apa iya? Iya. Lah ya ampun karo letong. Sak mayu Sak cek kok rasa kemayu wong aku ganteng are. Freddy. Wah. Wah, enggak pengendar dhewe. Freddy aku ndek mangayunan gelem gak? Astagfirullahaladzim. Kowe iki arep semugih kok 5.000. Kok sing 1 sing lho genderi sing apik. Lihat. Nafsu tapa brangetak. Ndake Mas. Ngetan ayo besan. Sing no. Setyane kelakon ngono ya ngono tanah piing siang ratri degane krambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja aku bisa tanpa kalian aku bisa. Penting ono Freddy di sampingku aku bisa. Ya. Sak bahagiamu, Nduk. Salah ada Ya. Freddy. Sampingku ada Freddy gegambloanku. Iya. Masya Allah. Lah mau sing mau tembunge ngur Freddy tok liyane ya meneng no. Kabeh lak saka tembunge. Dido mangayunan ya kurang tambene nah. Alah. Ayo Elisa ya ijik lagi. Nah. Gen karepe iki gen sejajar karo Niken karo Elisa karo Jungpe. Ngono lho karepe. Mula ki mun takon nembang, masalah gen sejajar. Nggih leres. Yo Rama itu dasar suarane luar biasa nek kali Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban swara masuk. Heeh. Ya wis kuwi wae, hop stop. Gak usah dibajutke. Heeh ya. Wis diangkat Mio. Aku diantem lho wis semono mawon. Ayo El. Bablas nyosi kucing, Mas. Kur sedaya waranggono Twijo Laras dan Elisa Urkarus Niken Salidri. Mau pergi terus montang-manting tanpa turu atiku tak sakrisian sampai keeling tukar semantik mutiara kecil lete kuning aku makin di rumah saku tak karang bilang-bilang tak awemu kan sangite sing tak seperti kuting mau pergi terus montang-manting tanpa turu hatiku tak sakrisian amai keeling bukan sumati mutiara kecil
kembali lagi Mas. Elisa berdiri, ayo Nduk Sa. Nek mau bengi terus montang-manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga enek bubar sumati mutiara tekeke banjir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo lilang-lilang tak awemu tansah ngece sing teko jebul sing Elisa juga anu Mas Gareng. Siapa? Dibesarkan namanya oleh almarhum Kisino Nugro dan Parago Laras. Itu tidak bisa dipungkiri ojo nganti lali karo Purwoduk Sino ya saya. Bener. Kita tuh nggak bisa muncul sendiri, Pak. Betul. Tadi kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang iki ya grup besar ya dalang. Betul, Gitu. betul. Nggih, dadi kula ya dari dulu seko 75.000 150.000 ya dadi mundak 175. Alhamdulillah. Amin. Tenan lho Sa, 175 lho. Kita rapi. Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru satu grup itu bisa. Ya sebenarnya mengisikan. Ya. Tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi ono kurangnya ya dilengkapi kan ngono. Oke, siap. Betul. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Ya. Bisa oke kurangku. Alah, gampang. Pak ora beda karo sinden Dwi Jolaras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Alhamdulillah. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Ya. Nah, seperti Mbak Rini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut, Mbak Rini sing dadi kiper. Jadi benteng sakuh Nergalani. Lah lek Mbak Reno Cungpe iki nek warga Laras kae nek Mbak Prastiwi. Lah Lah, iki Prastiwine ngene ya iki. Modele lak padha mundhek ngono. Mundhek nesunan. Nah, padha tapi ta? gongder. Heeh, iya. Menika ngaturaken menapa? Monggo, Derek. Mas Petro, Mas Kareng, Mas Bagong. Iki ora nek pamundhut masalahe. Oh ngaten, merdeka mawon nggih. Ha merdeka. Derek Mbak Elisa. Dadi sing tak kon ngatekin Mbak Elisa dulu. Engko bar iki gek nduk niken. Mergo lagune niken iki wis disiapke karo kanca-kanca. Oh ngaten. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Semarangan. Ya, Sa. Bawa mau rung sempat enek bawa-bawanan. Itu sampun. Oh, wis ta? Iya, tadi gegarane tadi. Oh iya. Iya. Coba saiki meneh, bawa meneh. Ya, apa? Bangkur apa-apa ngono ayo. Nah. mingkar mingkur rengo karo Mbok tangga potoreng wis di ono abang-abang wong lenang cacah loro iki Aku ngene. tersepona karo suaramu ki lho lah. Tangga apa tangga apa? Jack. Agarono karenan marti Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ulo tampar pas. Oh iya. Pelek. Pak Sinten. Pak sapa? Weloh ra takon jenenge. Aku anggere iso duwike ngono gak gagas wonge aku ayo. Ya ora ngono. Pak Sinten. Pak Purwanto. Walah Pak Pur sing ngefan karo Mbak Congpe mau. Oh, nggih. Lah, Ora iki usah jane udur. lho, Pak. Oh, Mbak Pur alah. niku Pak Pur niku ngefane kalih Mbak Congpe. Oh, lah ngono. Ning Dek Mang. Dek mang rung enek Elisa. Wah, urung enek Elisa. Baru enek Elisa iki diaturke jenengan. Ya tampani. Lah iya, iki ora apa-apa tekan
kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok ngisor kemricik ngono to karepmu. Rumah saku kok so. Iya. Awas persiapan, ambil Persiapan. napas. Terus ya. Wah mentit tenan. Wis kuat tak tukakno iki kok kene. Iki carane wis muncup. Aku nek ki apal jengkoke sapa. Lah iya to, Lah iya. Pak. Mok ya sedulur Sinoro wedi. Sinara wedi sawer ki raine. Yo jan Sawer ki raine gareng lho maksudnya. Lah nek mau ini kene lho. Wedi kengser. Enggak boleh gitu. Apa? Gak apa-apa. Aku Apa salahku? gak salahmu, salah kono lah aku gak tau dijak. Ngendi? Rahasia. Oh iya. Sinupa sinukar to mreh kretarto pakartining ilmu Oh, moro meleh. Sing aku dalem lho kuwi. Jawe lho, Pak Tarmin lho niku Pak Tarmin ini niku. Nggih. Kembang Purwolinggo. Oh Pak Tarmin, siap Pak Tarmin. Tapi kula dereng ngertos mengke sik gantos sinden sanese mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak biasa. Bocah kok sembrono nih ra umum. Oh sing dikersake napa, Nok? Kembang apa tadi? Alah. Bukan. Kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Griges to. Apa Griges. Pak? Kembangnya napa? Kembang arum Purbolinggo. Probolinggo. Dek, Dereng ngertos Dereng niku Pak. nate niku. Napa gantose napa sik remen? Podang kuning. Oh iya. Nah, Itu niku lho, malah Pak. penak sik keco. Udang kuning enake mbah niku, Pak. Dimirengke liyer-liyer ngombe kopi. Walah enake pol niku udang kuning, Pak. Ah, karo gawe pentol ya. Nek sak kok dereng gawe. Piye sampe ngrasane pentole Pak Tarmin urung? Pentole. Pentol bakso. Empuk. Empuk. Mbok ya mbok aja mbok. Kamu. Pentole empuk. kantu mrep ning tanah Jawa agama agemeng haji Mas Gareng karo Mbak Elisa. Dawuh. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora sa? Anak Sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Betul, betul. Jelas. Nduk Ayu yang ada di Jatiyoso. Jadi anak Sampir saya itu ada 6 sa. Wah, Ada 6. Luar Enan. biasa, luar Ya. biasa. itu Yang- Dalang juga ikut tanggung jawab Iya betul. dibesarkannya anak. Iya betul Oh, itu tanggung iya. jawab. Yang pertama itu dari Semarang Nduk Rere, Ya. terus Ayu ini yang dari Jatiyoso, yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Oh, jadi. Nah, yang ketiga, Yang keempat. yang keempat ngendi Bu?
Nganjuk ya. Nganjuk. Ada juga. Terus yang kelima Blitar cowok. Ada cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku sesuk ya wayangan yang cedake kono. Weh, elok yo. Luar biasa. Anake oke. Anake akeh tenan. Mula rezekine yo Banyu Mili Banyu mergo sing Mili. ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak Angkot. Tur ora setiap dalang bisa ngono kuwi Punya Mbak. kanugrahan ya. Ya, Bersamaan dengan ada wayangan, ada Ada bayinya babaran, lahir. lahiran. iya. Itu yang menamai juga Pak Kang. Ya betul, Oh, yang memberikan nama nggih, saya. nggih, nggih. Aku nganti lali Bu jenenge. Kusumaning Ayu ning Hapsari sing kene ya. Celukane Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak paske yo. Met Tak paske le lahir nek pas ono wayangan ngono. meteng, aja meteng, meteng. Ya, Ya, lagune anu ya ki mau Ulo Tampar ya. Ulo tampar. ya aku ditemenin ya Pak. Aku Siap, Pak. Ya, capek-capek nggak Oh ya, kelingan Mbak lah. Congpe sing kepengin Ada- jajar kalih Mbak anu. Heeh. Ada Mbak Wiwi, Awak ada Wiwi Mbak ya? Dita, ada Mbak Ah, Ana iya. Loka Sinten. Wiwi ayo Wi. Mbak Wiwi. Ayo digarap gamelan Bali ya. Ya. Ayo Cong. Ayo coba. Ya, biar ditemani Mbak Wiwi. Ayo. Oh, karo gen temoto gamelane iki lagi anyar Mbak Elisa. Oh iya, makanya itu. Nggih. Ya. Ditabuh-tabuh kencang. Di keantemi sing banter wis ora apa-apa. Nek pedhot iki jek garansi karo sing gawe. Sing seru ora masalah. Ya, yuk kaya ngopo Ulo Tampar garap gamelan Pulau Dewata. Dados Jenenge nyinaka kini garwane sang resi nagaraja pangembane wangi slingko lan laliane Ulat tampar kurang ajar naga kini asring angon lena ulam beling nyai terus dililing Borayo wejam wala nganti mejam telu nafsu srite kalbu konangan Sri Angling Dharma ulat tampar ngelilit naga kini ulang guling yang kedua Kur Wiwi dan Elisa harus
Iki genti anu ya Mas Gareng. Ya, Bu. Gilirane anak wedok Niken Salindri. Nah. Nggih. Nah, saurunge podang kuning paminta saka panjenengane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Ngono to? Heeh, pelok nek ora kleru kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang. Mas Eko Widodo mung 10 menit dadi ki golek enek cacar cewete yo njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to. Ya heeh. Ayo Nduk Ken. Nah, wah. Gawe lagu bareng. Heeh. Ya ini Klanten enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu bareng yo. Lah nggih, dasare piye nek prigel wasis ya luar biasa. Iya. Tur luar biasane meneh Niken Salindri ki nek melu Pak Kangko kuwi gelem nganti ngancik goro-goro. Lho, piye? Elok, Aku termasuk dalang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Saji kowe. Ah, ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateko. Nah, coba. Ya nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih langsung langsung. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh ngaten, nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi iki tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek-capek lah nek gendong kuwi ya amoh ta aku. Yuk. Lah mbok sumpah lahir batin. Insyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing abot iki dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun pira, Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong Oh suwe. iya sautara suwe. Wis 2 tahun kepungkur. Tahun kepungkur, heeh. Engko njajal gen digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Ya nenek kurange nyuwun pangapura. Yo, printingane pelok di Predi. Nah, WA-an karo Cungpe wae malah. Heeh, yo. Iki garape pripun, Pak Do? Dangdut langsung. Heeh. Nggih, manut. Ya langsung dangdut. Ya. Coba kaya ngapa? Monggo para kanca Dwi Jolaras. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados. janjimu mung kanggo sliramu wong bagus jejantong atiku waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti rino kelawan wengi dongaku mung siji Gusti mugi sadata tekan
hatiku waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang indah sani wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungahku nganti jroning ati kowe sing paling tak anti dino kelawan wengi dongaku mung siji duh Gusti mugi sageta takkan pati bungahku nganti jroning ati kowe sing paling tanti dina kelawan wengi dongaku mung siji duh Gusti mugi sageta takkan pati duh Gusti mugi sageta takkan pati. Kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung Nggih. rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Dodo. Pak Dodo. Konsultasine karo aku. Alah. Musuh. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jajal piye lagune? Ya cukup pamer ning kene. Gur slendro asine kok sendu songo. Moji roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendang anu kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendang sapa Pak Do? Oh apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Iso nyuwara. Ji ngono ya. Buat tenan Nduk kan iki muridé Pak Do kendangane wedok lho monggo. Wong nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Pak Do, wong gur kon ngajari kan ngendang kok terus nyincing kathok lho Mas aku. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi apa? Heh? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah ki mau podang kuning ki mau. Oh, Podang Kuning. Heeh. Ya. Ayo ya Di. Ya berarti saat aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Lah Pak Dodo kadung angen-angen lho. Ndak ra. Pak Dodo. Ayo Di, gen marem. Jare bar marahan. Marahan mbek sapa? Iya. Iya coba ya apa. Ya, ayo Di anu takono karo Pak Tarmin. Dibawani mboten Pak? Ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun Pak. Sik to wong kene tekok urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oh nggih. Oh nggih, ya Allah Pak. Heeh. Bapaknya ketok bersinar. Lah kok iso bersinar? Ora ketok blas wis sak lampu. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mesani kono iki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Nyumangaken. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Siap. Nah, iki Siap pam. dijuweti kali Mbak Elisa napa mboten? Oh iya, sisan. Oh, Ayo. sisan, nggih. Sisan karo sapa? Hana per sapa jenenge? Pertiwi. Hana Loka. Analog Pak. Ayo Hana. Wis Mbak Elisa gak sameri. Gak semering apa? Iki mau kan medune tak gendong, Mbak Ah. Elisa. Lho, aku gendong gak usah, semono dhewe. Gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan, Reng? Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya.
Itu kakaknya. Mbak Yuku. Piye to mulo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong keturunan. Mbak Yu apa? Iki Mbak Yuku. Mbak Tenanan. Mbak Yu Ipe. Mbak Yu Ipe. Oh kakak ipar Oh, toh, ya itu kakak mulane. kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lho Padi langsung ora Disauri. cetok Disauri. ORA ora. Ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Yen ndi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke yo ndek lho, Pak. Lah iya iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Ame teman jeng bayi. Bojoku peteng yo. Hanaloka Nggih. Wonogiri ya. Wonogiri. Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri rene cedak to? Lah bocah anggere ora tau main ning Jatiasa ya ngono iku, Pak. Ngopo? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Hah? Lah kok dadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu slateran rene 2 jam. Engko mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiasa niki wau Pak. Lah kiramu ning endi? Kula itu teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan pri teng Karangasem. Ditakuti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main nggih Mbak, nggih Dik Saras. Tapi di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiasa gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh, kanggo sitoke maling. Heeh. Lah bareng kula dugi mriki tak foto. Heeh. Mbak Hana pun teng Nganjuk ngono. Lah sing mriko bulikipun WA bocah ketok pinter kok pekok. Hana ki lek mangkat tanggapan ora numpak Hais ora marem. Oh, iya. Wis ora apa-apa. Heeh, ya. Arti wis siap. Nah, iki. Ya. Piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Aku nek nyawang ini tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Heeh. Aku dadi wong lanang ya duwe anak. Heeh. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Heeh. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kan harus kowe kok ngelelek bojoku terus takjak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Nek bojoku kae lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa to. Ora, Bro. Nek lek yo dhuwur bojoku. Alah nek Dawa bojoku. dhuwur nek didekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Iso aman ning omah wis ora krasa. Kaloyoran anggeleki sing tak sayang. Menobang pengibar anggonku galeki marak rasa esok awan nganti wengi. Oper Elisa, harus. Dangdute tetep kendang ciblon.
Pur sinden telu. Elisa, Niken dan Hana Luka. Iso awane ngomong wis ora krasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Obeng-obeng winteran kanggo goleki. Ora krasa iso awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti yo karawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning gapan. Kekancanan meringis saka katemuan. Sarwi gocek dheweke maling mencok. Bablas ke Sri Huning nganggo jaipong. Saaramban. Pak Mulyono, Ucin Gunung Tugel, Boyolali. Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Nyuwun Sri Huning Musika Tuban. Yo. Oh. Yo. Yo. Matur sembah nuwun.